Suman. Durung suwe iki ingsun wis netepake ento putraning Sun Kurupati. Ingsun sengkake ngaluhur jumeneng Pangeran Adipati Anom. Mestine ora suwe maneh bakal nglintir ke Praboning Sun. Nanging bareng wis kelakon ingsun malah banjur getun geduwung Suman. Duh sinuwun jimat sesembahan kula. Menapa daruranipun mekaten dene malah lajeng rumaos getun merga ingsun gegabah gusah-gusuh tanpa naliti luwih dhisik Pandhawa kuwi sejatine isih waluya apa ora. Inggih. Nanging kasunyatanipun para Pandhawa sampun sirna. Sing mbok nggo dasar yen Pandhawa wis padha sirna apa? Nuwun sewu Bapak Prabu. Nalika semanten dipun adani pahargyan suka parisuka wonten ing laladan Wanawarata ingkang mapan ing Bali Gala-gala. Para Pandhawa kaliyan Kakang Mbok Dewi Kunti nedhengipun eca bojoan Andrawina boten ngertos sangkan paraning bilahi dumadakan Bali kubar dening Dahana. Kula lan Kurawa saged uwal saking bebaya pangamuk ing ladu nanging para Pandhawa nalika semanten boten saged medal saking pangebunging Dahana. Satelasing uruping ladu ing mriku wonten kandha cacah 6. Lah pramila kanthi bukti menika kula saged mesthekaken yen to kandha cacah 6 menika cetha kunarepanipun para Pandhawa lan setunggaling wanita menika mesti kandhanipun Kakang Mbok Dewi Kunti. Menika Bapak Prabu. Yo, nanging Bali Gala-gala kuwi kira-kira kobong dhewe apa diobong? Gagewang Sulana sengkuni. Wah, nyemanggaken yen menika. Pripun Kakang Durna? Mbok ya sampeyan ki ngewangi kula to Kakang. Sing ditakoni iki sampean. Kok aku kon ngewangi? Ayo salah iki Dandrawilan aku ora mbok undangi. Pun priwu dikpenake. Matur napa wonten mawon. Piye sengkuni? Ora iso wangsulan to kowe? Suman saiki ketok blangmu. Ketok gedhoamu, kabehmu jebulmu ngaya-wara merga Bali Gala-gala kuwi sejatine wis mbok rantem luwih dhisik. Kowe kongkonan karo andhanmu sing jeneng Kuruncana. Bali Gala-gala digawe supaya gampang kobong. Ya ora? Ya apa ora, Suman? Sing kudu dinalar kuwi umpama para Pandhawa wis padha sirna mestine layon sing ana kono ora mung cacah 6. Nanging kudune ana 10. Merga Pandhawa kuwi menyang endi wae ora tau pisah karo Semar saanake. Mula sak sireping kobaring geni sing keri ana kono sektine dudu kandhane Kunti lan Pandhawa. Nanging kuwi yektine kandhane Waranda lan anak-anake sing uga cacah 5 saka traing Nisada. Nalika semana para Sudra sabubaring mangan Narataning Pandhawa banjur padha turu kepati banjur balene kobong. Kobonging bali prayitna para Pandhawa bisa wal saka pangamuking geni. Dadi bisa dipestheke yen to Pandhawa lan Nyai Kunti kalenggan iki isih sugeng. Pandhawa isih waluya wis kuwi Suman. Saiki ku arep wangsulan kepiye? Nanging nuwun sewu. Kawa Prabu kok saged prisa? Suman. Ya senadyan mripatku iki wuta, nanging ingsun uninga merga 7 dina kepungkur Panembaning Talkanda rawuh ing Astina paring kabar babagan lakon kang sanyatane dumadi. Lan paring kabar yen Nyai Kunti Pandhawa isih waluya. Mula Suman lan kowe Gendari. Rene nyatane Pandhawa isih diayomi dening Gusti Kang Maha Agung. Mula
bakal ingsun jabel sabdaning sun Kurupati tak jabel ora sida tak jumenengake ratu ing Astina. Ya dina iki uga negara Ngastina bakal ingsun paringke marang para Pandhawa. Batu suwun. Ing menapa paduka ngendika ingkang kados mekaten? Paduka menika ngasta panguwasa tunggal negari Ngastina. Sampun samestinipun menawi paduka menika ngupaya dhateng kamulyanipun putra paduka para Kurawa. Gendari. Nadyan kena goleke kamulyaning anak nanging kudu diseblak pangestine supaya liwat dalan kang utama. Oh, Gendari, Gendari. Aku mbiyen titip marang anak-anakku Kurawa marang adimu Suman kuwi supaya dituntun dituduhake marang marganing kautamanan dharma nanging malah dipengaruhi dijlomprongke dadine kaya ngono kuwi anak-anakmu ngrembakakean cacah ngrebdokakean jiwa mula bener Yai Prabu Pandhu kae duwe anak limo mung setitik nggone nglontah ya permati dadi bocah ya utama. Gendari, Gendari wis kene linggo meneh mburi kene nek ora tak timbali meneng. Nggih. Ge wis. Wis urung? Sampun, sampun. Gek mundur. Sampun batu-batu baru sampeyan mriki. Ora perlu kok. Duh, Rama Prabu. Nuwun sewu, ingkang putra pun Kurupati sampun kelajeng dipun tetepaken dados Pangeran Adipati Anom. Pramila sampun ngantos dipun jabel krana upami kula dados makuthaning Praja Ngastina. Mesinipun inggih kangge kamulyan lan kamuktenipun para Kurawa. Kurupati meneng. Iki lagi tak rembug kabeh mung supaya adil. Kurawa ya bisa mukti, Pandhawa ya bisa ngenyam kamukten. Nggih. Nggih ngesuhaken dawuh Rama Prabu. Adipendhita Durna. Rening sliramu kuwi sawijining pendhita adeng mana Ngastina uga pinangka dadi pujangga. Mula ingsun kudu kepiye? Lan piye iku vertikelmu Adipendhita Durna? Oh, lole. Sama lole, sama ranting, alas dadi wana, wana dadi alas. Nuwun sewu Koko Prabu. Kepareng matur menawi lepat diagung pangsaminipun. Ya ora dadi ngopo, Bim? Sinuwun. Oh, nyatanipun pawartos inggih sampun sumebar. Bilih angger Kurupati sampun katetepaken dados Pangeran Adipati Anom. Nanging kok malah lajeng dipun jabel menika. Oh, mongko nista-nistaning Narendra menika menawi ngantos lincating janji. Sinuwun. Nadyan kados pundi paduka menika Narendra ingkang kedah anglenggahi sabda Pandhita Ratu. Dados umpami angger Kurupati mangke dipun kepihaken jumeneng nata ing Ngastina. Oh, nuwun sewu. Paduka kedah madosaken lintu kangge kamuktanipun para Pandhawa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka Nalendra mbek marosing Satri gumulung mangrempahing wadya kurada kura reka kiri kocap ing mangki dadak sakala gumarubuk ana samirana mangidit milir anggondo amrik wangi bumiring praptaning Dyan Bratasena karya kaget kang samya mulat.
njrengkang puspita rum kasiliring samira nomre Sekar kadung ngas kadanyo maweh raras retnaning griya jagat dewa Bathara bareng tak granyang cetha yen iki putraku Bratasena kang mengkono Suman gagelekno mripatmu sing suwan iki sapa sing jaremu wis sirna nggih mboten klentu menika Angger Bratasena lha kene ucapmu kok ngaya-wara Kula Bratasena kaya ngapa bungaipun wa dene sira swan katon seger awakmu. Sira padha basuki to, Nger? Wah. Destarastra bapakku. Aku ngaturake bektiku, basaku katur. Destarastra bapakku sing pinangka gandine Pandhu bapakku wis Nger. Aja nyebut Yai Pandu sing wis murut kasidhan jati. Sudarmamu dimen ayem ing alam langgeng yo, Nger. Yo. Sira ngaturake pangabekti banget ndak tampa akarya bombong penggalihipun wa. Pangestuku wae tumrap marang jeneng sira yo, Nger. Yo, tak pundi dadi jimat. Wah, kendari buku aku ngaturake bekti. Ya, Nger, wis tak tampa. Pangestune wakmu, aku wae nampanana. Yo tak pundi. Durna bapakku sembahku katur. Oh, lole ya. Tak tampa, Nger, tak tampa. Akarya gembat, kumbiraning manah. Pangestuku gage tampanana ya, Nger. Yo tak pundi, semono uga Urupadi kakangku. Yo syukur di. Si Adi tinemu rahayu. Nah, dalang kapok ora dibagekke to kowe? Salah kok. Pripun rasane Dipati? Pripun? Sampeyan dilewati pripun? Nggih mboten napa-napa. Biasa kok. Disengiti wae ya ora apa-apa. Santai kok aku kok. Kowe mono. Bratasena. Jagdine wakmu wis uning mungguh apa to karyanira marak suwan ngersanipun kowe iki. Sira mesti bakal njabel negara Ngastina jumbuh kelawan perjanjian nalika semana. Yen to anak-anakku Pandhawa sing ngancik dewasa tumuli negara Ngastina kudu diparingake. Ndak pasrahke marang para Pandhawa nanging pun bapa kudu kepiye, Nger? Jernyatane ya amarga kabar sing tak tampa yen sira sasedulur wis padha sirna nuli kakangmu Urupadi wis kelakon ingsun sengkake dadi Pangeran Adiwati Anup. Kang mestine ora suwe maneh bakal
kakepyak ki jumeneng Nalendra ing Astina. Oh, Bratasena destun temen. Dene aku tumindak gegabah tanpa nganggo naliti luwih dhisik. Satemah anak-anakku Pandhawa malah saya wimbuh kasangsaya. Apuranen pun waya, Nger. Wah, Destarastra bapakku. Aja kleru ing anarga tekaku ana kene. Wah, yektine aku ora nedya nagih janji. Aku ya ora arep njabel baline negara Ngastina. Nanging tekaku mung bakal caos pangabekti lan ngatonaken kalamun Bratasena sak sedulur kalenggan iki isih urip. Wah, isih pinaringan rahayu wilujeng. Kuwi wae Destarastra bapakku jagat dewa Bathara. Nganti tekan semono lekas kautamanmu ya Ulup. Ora sah kakehan gunung sing tanpa guna ingkang wigati leganana penggali ewakmu. Lan aja nganti ana panyacat saka kiwa tengen. Tinarpa lamun nggonku ngregem kamukten tinggalane Yai Pandhu iki kaya dene wong kang ngemut gula krasa legi banjur moh nglepeh. Babar pisan ora. Kang mengkono, Nger. Iki ana kamukten kanggo sira sak sedulur wujute alas gung liwang-liwung. Wana mertani ya wana marta. Babaten ki narya Badrakutha Lunggawana. Lan kanggo mukti anak-anakku Pandhawa ya, Nger, Bratasena. Manganjur lakuning angin gugur anggraning gunung. Orok bumi prakampita. Oh, wayo tak sagui. Neng aku sagu mbabati alas. Ora aku arep milik kamukten aku sagu. Mergo aku ngenggoni jiwa kasatriyanku. Nadyan umpama alas wis kelakon tak babati dadi kutha lan negara. Wah, pangacapku aku mung bakal bangun lan goleki kamukten kanggo para kawula kang padha kurang sandang lan pangan. Lan kang durung antuk papan dunung supaya padha nemoni mulya. Anakku, Nger, yen kowe gelem tenan gagih. Dudu ana taunen kaya banyu. Bab ragat brana picis kanggo ragat yasa negara kowe arep njaluk pirang dinar, pirang miliar, Nger. Wah, aku ora arep njaluk probya. Ora njaluk probya kanggo ragat. Sing baku mung pangestumu wae tak suwun. Wah, muga kasembadan nggonku bakal goleki kamukten kanggo para kawula jagat dewa Bathara. Ya, anakku, Nger, Bratasena. Bocah kok kaya ngono bergasih. Katone mono agal nanging jebul ngrawit bebudene. Ya Nger, ya. Lungsen tak bebakali, tak paringi pangestu muga lebda ing karya kalih sambeka lados seka Gudha Rencana ya Nger Bratasena. Ya. Bratasena. Kok ngrawit temen bebudene. Guruwati. Mripatmu weruh, kupingmu krungu yen adimu Bratasena kesaguhane kaya mangkono. Wajib mbok tulat kuwi, ngerti? Nggih, Rama Prabu. Nggih piye?
Nek inggih kudune ya tanggap. Gersanipun Kanjeng Rama, adimu Bratasena ditungkol lakune lan diawat-awati. Lan mulengku aja pisan-pisan kowe lan adi-adimu Kurawa kena pengaruhe makmu cilik Sengkuni. Mula dawuh ingsun marang sira kabeh, ubayane aja nganti mblenjani. Babat Wanamarta iki kayon-kayon padha rubuh. Kewan-kewan saisining wana uga padha mlayu merga wedi yen kembukan wit utawa ketiban watu. Wah, lako iki ana wujude munyuk. Gedene mung sak lengen malah mung klekaran bantalan watu. Wah, kethek. Yen pancen kuwi bisa tata jalma lan duwe jeneng kuwi sapa? Aduh Raden, keparanging dewa nadyan kula wujuding wanara, nanging kula saged tata jalma dene nami kula pun Senggana. Kowe Senggana. Wah, ku Bratasena. Senggana, kowe kok malah klekaran ana kene. Monggo kewan-kewan padha mlayu Raden. Mugi kawuningan nadyan wujud kula wanara nanging kula nggadahi cacat
boten saged melampah kula lumpuh Raden. Wah, kowe lumpuh inggih. Pramila kula ikhlas menawi krubuhan kayon kowe ikhlas nanging aku sing kedusan. Wah, mergo aku sing babati alas iki tegese aku sing wis njalari. Mula aja nganti kedadean kowe saiki lunga wae saka papan kene. Aja nganti kasempyok duh Raden. Lajeng anggen kula badhe kisah kados pundi? Wong nyatanipun kula lumpuh kados ngaten menika. Yen pancen mengkono, saiki kowe bakal tak tulungi. Bakal tak uncalke nanging tak gawe bisa tiba papan kono empuk. Pamriye aja nganti lara awakmu. Waduh, matur nuwun Raden. Syukur yen Raden kersa paring pitulungan dhateng kula yen monggo kula aturi muncalaken Raden. Yo. Raden, kowe aja pamer karo Bratasena. Wae ngatasé munyuk sak lengen wae tak junjung. Aku ora kuat, mongko wit sak prangkul rong prangkul tak jebol nganggo tangan siji wae aku kuat. Wah, kowe aja pasang walat wae Raden. Kula menika namung munyuk alasan kok pasang walat. Wah, aja pamer. Apa rumangsane munyuk sing digdaya kuwi mung kowe dhewe. Wah, aku ya duwe sedulur wujude kethek putih. Jenenge Anoman. Wah, kowe tak kandhake dulurku Anoman mesti kowe bakal kewirangan. Anoman mesti luwih ampuh lah adalah adikku di Yai Bratasena. Dewa Bathara Hyang Rama dewaku. Ya haladalah bareng pun Kakang rangkul marang si Adi. Aku kok mbok kipati aku kok mbok sampluk iki. Wah, salahe kowe ngaku-ngaku. Aku iki jare adimu. Lho, lah pancen sliramu kuwi adiku mergo sliramu mau nyebut yen to duwe dulur lanang wujude kethek putih jenenge Anoman. Yo, jenenge Anoman. Kowe ya kethek putih ning jenengmu Senggana. Lho piye to? Senggana ki ya Anoman, Anoman ya Senggana. Kuwi jenengku kabeh. Merga jenengku ki akeh Anoman, Senggana, Rama, Dayapati, Maruti, Anjani putra. Kowe adikku ya Di, kowe sedulurku nunggal bayu. Adikku Bratasena. Wah, aku durung percaya. Pancene kowe munyuk putih. Nanging yen Anoman ki wujude gagah gedhe kaya aku iki. Ora kaya kowe munyuk mung sak lengen. Oh, kowe kepengin ngerti wujude Anoman sing gedhe to? Wah, yen pancen kowe iso wujud Anoman sing gedhe, aku lagi percaya. Oh, ngono. Yen ngono iki sawangan Bratasena.
Anoman wis gedhe saiki. Wah, iso gedhe jebul. Yo, merga gedhe karo cilik kuwi manut kebutuhan. Nek biasa yo aku cilik, nek muni kurda yo terus gedhe ngene iki. Piye? Wah, yo aku wis percaya nek kowe Anoman bali yo wujudmu mau. Wis percaya to nek aku ki Anoman ya kakangmu. Ya, aku wis percaya. Saiki gage kowe lunga. Lho. Kok lunga piye agewe ketemu kok kon lunga? Mergo aku lagi ana pakaryan. Babati Wonomarta iki Udi, pancene aku sengaja ngadang ning kene iki. Mergo aku ngeman karo si Adi aja mbok bacut ki ya Di mergo alas iki alas gawat kaliwat angker wingit kepati aja mbok bacut ki ya Di Bratasena. Wah. Perkara bungah susah tak sandangi dhewe sumingira. Kowe ora usah melu-melu perkara iki tak babatani dhewe alas iki. Bratasena nek duwe tekad kaya Gunung Waja ya. Nadyan kepiye wae, naden aku wis digajul. Kowe tetep sedulurku nunggal bayu mula nek ana bot karepotane. Anoman kudu ngewangi tak ewangi ya Di Bratasena. Bawana Gana Margana bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Oh ladalah. Lah kok dadi negara Martani iki geger kaya ngene iki ora karuan. Beteng-beteng baluwerti padha rubuh. Inggih Regyanawati. Menika malah kathah para wadya ingkang sami krubuhan beteng kados pundi menika. Wangune iki ana titah ingkang salah gawe wani mlebu kene. Sing sejatine beteng-beteng padha rubuh kuwi dikira wit baluwerti kuwi mbok menawa dikira wujude watu. Merga iki pancen negara kajiman. Wah, cetha ana manungsa sing salah gawe. Wadya bala kajiman kabeh wae. Mara gage prapakana manungsa salah gawe iki. Nggih ngesaken dawuh ayo kanca budal-budal.
dongeng enthek-enthek si panunggal paten nono panunggul apa dosane dosa ngungkuli sama aja tindak kualat lah iya bener kanamu lali sumber katiwasan baladalah gawe rusak papan dunungku tak kira ya menungso jebul mung wujude kethek putih yen pancen kowe munyuk bisa omong lan duwe jeneng kangge aku wis sapa takon lawan aku Anoman ya senggono balik takon kowe sapa wah iso ngomong tenan jeneng Anoman ya aku tumenggung pamegat Rikma munyuk Anoman kowe wis cetha gawe rusak papan dunungku ayo manuta kowe tak bondo tak aturke ratu Gustiku sing gawe rusak yektine dudu aku nanging aku ya mung saderma ngewangi sedulurku nggone babat Wonomarta wah tenan ngertine papan iki dikira alas ngerti yen sejatine iki negara kajiman ya iki negara mertani mbuh ora idep bakune iki alas bakal dibabadi guyasa negara munyuk elek manuta tak bondo yen pancen iso bondo bandanan Anoman budya tak sembadani munyuk elek kakehan wus tiban tangan pecah sirahmu Singalena Prabing Lampus pamegat Rikma
Cocok Mbak, udan itu Mbak. Munyuk cadak. Wedian. Oh, ngece. Blayer kok ya. Cantik. Diar kowe. Mbok elok iki. Semangat Kang Warjo. Oh, kose. Ayo maju. Bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Oh ladalah. Iki menungso sing salah gawe. Wani ngrusak negaraku. Wong gagah gedhe kowe sapa? Aku Bratasena. Wah, kowe sapa patih sapu jagat? Bratasena Noparan. Kowe sing wis wani gawe rusak negaraku. Ayo manut tak bondo tak krincung sikilmu. Aja tak bupak mencelati kamu.
Wah. Wah. Adil Sabato. Wah. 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 Wood. Mati. Wood. Belok iki. Wood. Wah. Wani gawe rusak papan dunungku. Jebul ora bisa disangga eneng Bratasena iki ya. Ning aja girang-girang gemuyu. Bratasena tamparana Jalasutra tampar kencana. Ayo kena daya kemanenku Jalasutra tampar kencana. Nglumpruk tanpa daya nganti bosok madya ning kono. Wah. Wah, aku iki kena dayane opo? Wah, aku ora iso mubah, ora iso musik. Aku ora iso mlawat. Wah. Ibu Gundi, Punta kakangku Permati. Wah, kembar aku susulen. Aku tulung ana. Muntilan Magelang Jawa Tengah ya. Mau visi misine kelingan apa ora, Gong? Lah aku mau turu ae. Ora pati gatekke. Ayo diwaca meneh. Coba diwaca nek nyata wong pinter ki diwaca. Heeh. Visine iki menghasilkan lulusan yang berkarakter baik,
berkompeten, unggul dan terdepan di tingkat global aja kaya aku. Aja. Kowe kuliah entuk dhek aku. Ra apa-apa, Gong. Rasa seru-seru nek omongan. Misine apa, Gong? Misine Iki mendampingi peserta didik dalam menerapkan nilai-nilai karakter yang baik dan berlandaskan Allah adalah kasih. ya ana 5 apa 4 ding, Gong? Diwaca kabeh kok, Gong. Heeh, iki terus sing nomor 2 mendampingi peserta didik menguasai kompetensi sesuai bidangnya agar dapat mengaplikasikannya dalam kehidupan maupun untuk studi lanjut. Ya. Terus ana apa neh, Gong? Mendampingi peserta didik untuk berprestasi unggul dan terdepan agar menguasai kompetensi sesuai dengan perkembangan zaman. Ya. Terus mengupayakan sarana dan prasarana serta unit produksi sesuai perkembangan zaman. Ya, terus iki SMK Pangudi Lur kene iki ana 4 program keahlian. Apa wae, Gong? Nek nyoto wong pinter kuwi lang ngecek ya. Teknik furnitur. Teknik furnitur iki apa? Furnitur kuwi kaya perlengkapan rumah. Kuwi engko ana lawang, ana jumbo, ana kompor. Uduh, wah Kuwi peralatane apa? No ya bangsane nggon meja, kursi, terus lemari, amben ngono kuwi lho. ya, terus apa neh, Gong? Desain permodelan dan informasi bangunan. Kuwi ngopo kuwi? Apa ya kira-kira ya? Permodelan kuwi dadi model ngono apa ya? Ora ngerti aku, Gong. Kowe sing ngerti kok. Wah, apa ya? Permodelan kuwi apa kaya nggon majalah-majalah kae apa ya? Majalah sing ngopo? Sing kae lho. Gambar, desain kuwi ngono-ngono kuwi lah intine. Ya, Arsitek pribadi. kayak asisten. Ding. Lali ya kan. Terus apa neh, Gong? Isi ana teknik otomotif Otomotif ki apa? kendaraan. Ngawur. Ya bener, Ding. Bener, kaya engko kuwi zamane kuwi lho, kok zamane to. Nggon otomotif lah kira sing dienggo wirawiri ngono. Aku kuwi ora pati paham ya. Ya, terus ana apa neh? Teknik mesin, Mesin ki kaya nggon mesin kapal terus pokoke ya nggon mesin burap. burap ki apa burap? Burap kuwi kae lho, bolongan piston digedhekke. Terus sak pistone melu gedhe. Jenenge burap kuwi digedhekke ora ana sing burap kok dicilikke. Ya nek dicilikke apa jenenge? Bordon. Bordon, BUREDUWN. Ya, apa meneh, Gong? Aku wis mung papat kok. Tulisane kuwi 4 program keahlian. Ya. Bener, wong pinter tenan kok Bagong Kuwi pinter ana tekse kok. Mbok ora ana tekse ya bluk. Ya. Apa meneh? Sing kira-kira penting waca meneh, Gong. Dibaleni meneh, heeh. Apa meneh ya kira-kira ya? Ah, Bagong iki nek tekone kok ngono kuwi nyandak, Truk. Kowe nek ora ono teke ra nyandak wong cah iki. Wong cah bluk kok iki kok. Lah iya ya ora apa-apa wong jenenge wong sinau ya. Sinau kuwi saka sing maune ora iso dadi saya ora iso. Dadi saya iso. Jenenge wong sinau kuwi alon-alon. Ya. Kaya awake dhewe iki, Heeh, karo tahap sinau, tahap pembelajaran. Mulane iki nek apa jenenge kathah lupute iki nyuwun pangapunten. lah iya makane ya piye ya. Sesasi ra ono apa-apa ra ono kegiatan ki. Poso ya aku wingi blas ora bolong lho. Kowe kuwi Lah iya ya. Blas ora bolong lho ku poso ki. Mergane ra poso. Kaya Bagong barang kuwi. Poso kowe Gong wingi Gong? Ora. Aku ora tau mokel kok aku wong tertib ning ora tau poso mingan. gelut yo Gong yo. Ngopo kowe kok temperatur? Temperamen.
Sekarang iki mau menyang rene iki sak mobil wong-wongan cengok kabeh. Tenan kan. Nang mobil iki wis unek-unekan wong-wongan cengok. Meng ngono-ngono kuwi supaya aja tekan kene iki yo ngomongke cengok kuwi ora ono entekane. Iya. Ya ora apa-apa kaya ngono kuwi. Sesuk didoi Gong ngono kuwi Gong, ora usah disrawungi Gong. Aja lah. Aja kowe arsitek apa jenenge? Mester. Aja pokoke ngono kuwi tetep disrawungi, dijupuk sing elek, dibuang sing becik. Dijupuk sing becik, dibuang sing elek. Aku kuwi pirang-pirang dina ora ketemu wong-wongan cengok kuwi terus gering seminggu aku. Tenan iki jebul tambahane wong gering iki ketemu wong-wongan cengok lho. Iya, ya kuwi jenenge wong lara kuwi nek ora mari-mari kuwi anu. Menurutku kuwi sugesti. Alah sugesti apa to? Aku kuwi bersugesti nek aku sesuk sehat, sesuk iso beraktivitas. Ya tetep lara kuwi seminggu kuwi. Lah lara apa to, Gong? Lambung. Lambunge munggah tekan paru-paru. Ning saiki wis mari Wis sehat. Bare wayangan rudal ki terus sehat walafiat aku. ya. Aku kuwi kesepian lara aku kuwi. Aku wonge ora iso kesepian aku. Ora seru-seru nek ngomongke kuwi. Engko nang isor WA bangsat. Beres nek karo aku kuwi. Sawalan. Minangkani pambudutan Gong. Nek mau durung dipinangkani sing ana akeh apa ya? 3 apa 2 ya, Kang. Alon-alon Gong. Ki engko jam 2:30 harus tancap kayon. Ya. Ki bar iki lagu-lagu sik tak tilakane apa wae to mau ki aku lali ya. Ana endi mau? Kopi wengi, kamu pun digantos mau. Sing niki muga nyawiji niki digantos kan, soalnya dereng pemanasan. Terus ana iki karo tembang kangen. Ya karo tembang kangen kuwi Gong. Arep sing endi sik Gong? Manut kowe arep minangkani sing tembang kangen apa sing iki mau sing muga nyawiji diganti. Ya aku manut kowe Gong. Wah, lah aja manut aku. Aku ki wong ra iso digugu kok dinut. Menengo to kowe iki? Ya manut Kang Gareng sing paling tuwa. Nah, ngono kuwi lah ya malah. Aku ki ya. Aku nek ora Sapa ya? tembang kangen ki engko sik lah. Sing nyawiji kuwi diganti sing alus-alus. Ya mene iki nek Langsung di nek tembang sing apa jenenge? Grumbyang-grumbyang ki ora nges. Iya, ya arep diganti apa? Diganti ular kambang. Wah, nyamleng iki engko Kang. Iya aku nek ora alus-alusan mau aku. Sing kepareng nyekar sapa? Aku nek ular kambang ki sapa ya? Bu Wahyu. Bu Watu wis nek kon nguler kambang jan asik menanyes. Ya. Di nganu Gong, di nganu Gong. Di apa jenenge? Disapa, heeh. Durung Bu Watu, anu Bu Wahyu. Nggih, Sugeng dalu. Sugeng dalu, Pak Dalang, Mas Sugeng dalu. Dalang. Kok Bu Watu ripono? Pripun? Kok Watu ripono? Jenenge typo ki. Kleru ngomong ki typo. Oh, typo. Heeh. Ngomong nggih iso typo to? Iso wae. Aku ngomongan nganggo autocorrect keyboard barang iso kok. Oke, siap. Dalem, Mas, pripun? Apa jenenge mau? Apa kuwi ular kambang?
Nggih. Nggih, ular kambang dienggo tombo capek. Heeh. Madhep kono, Gong. Oh, aku nak madhep kono. Menikmati ya padhake. Mangga ku Wahyu. Becik sembah nuwun. Wah, Sami-sami. liar-liar tenan. Heeh. Saiki lagu kedua. Yo. Apa, Gong? Ayo kowe sik no. Sing kira-kira ki ana dangdute ning tipis-tipis. Oh, engko baganku rock metal. Yo. Neng nek apa jenenge ana dangdute tipis-tipis ngono ki kudune iki duet. Duet iki penak iki, Gong. Heeh. Duet apa arepan? Wah, yo sik engko manut gampang kok tak milih ya. Sing penting duet sik
golek sing lanang karo sing wedok dadekke siji. Nah, Sapa sing lanang sapa sing wedok sapa? sing lanang ku ya gandeng iki mau sore iki sing nyimping iki kakangku lanang. Mau limbukan wis nglungani wedi dideke to saiki gara-gara malah ora nglungani. Iki sing nyimping iso rapine koyo ngono kuwi nek ora kakangku gadang iki. Ayo. Ayo kon ngadeg. Lah kaya iki nek ngadeg iki bendina san. Wis kerep nek ngadeg kok kaya iki. Ngadeg tok ning ora kelakon. Ora opo to Gong kowe ngomong napa mbuh. Nek tetep kudu kon jumeneng. Lah iya no. Ora ketang apa bawa apa duit ora apa-apa wis sing bawa engko Mas Gadang engko sing nyanyi sing engko dipilih. Yo. Mas Gadang Prasetyo. Siap duet? Siap, oke. Wis rasa nganggo spot wis apik tenan. Monggo Mas Gadang, katuran jumeneng Mas Gadang. Wis rasa nganggo spot ngono. Sepotane gupak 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 ayo wijik ayo wijik ayo wijik ayo wijik. Sapik to? Baik ngono wis sip wisan. Iya. Breng breng bongkotan diketho tinggo celengan anyar disolong maling ngencen manten anyar dientuk kala jengking wis malah Wonten dawuh Pak Dalang. ayo sekarang yo arang-arang wayangan ditunggoni kakangku lanang ngene iki arang-arang temu kangen temu lawak karo ya ora ketang bawa-bawa Mas. Sing anu ya aja sesideman. Apale gur kuwi aku. Waduh. Wis ora apa-apa ku ya ora masalah. Pawitanku gur kuwi. Apa? Ora apa-apa. Walah ya. Cengah aku ya cengah ngono ya cengah. Walah. Ora nyong ngomong ke cengah ngono kuwi to iki. Wis ora apa-apa. Nggih. Dibawane karo duet sisan ya. Wow. Bawa mau Pak Dalang nggih, bawa mawon nggih. Iki lho aku ono. Engko tak iki kae iki lho. Tisu. Lah iya sing muni duit ya sapa? Kowe mayang kok nganu tisu e, Ding. Nyambi ya. Oh iya. Nyambi ngelapi rai iki lho maksudnya. Keringetan to, gembrobyos. Nggih. Duh. Ampun saru nggih Pak Dalang. Ora aku arep saru aku. Nggih. Aku wong baik-baik aku. Wong baik-baik ki ora tau saru. Ha iya. Nek ora ngertine kowe ora saru ya Gong. Heeh. Nek ngerti wujudku sing sak tenane. Wah, bahaya tenan. Iya. Sik Tomir kowe iki ngopo to? Kono. Burung wayahe kowe metu mengko sik. Apa harapan? Nyon pelok barang. Oh, belok. Ya, belok barang. Oh. Oke. Beres. Singkong dan keju. Nah. Apa to? Wes. Lah apane sing arep dibukake? Kok ngomong karo aku sik lagi pengen tak bukake. Ora apa-apa kok. Ngopo? Aduh, jan. Gak boleh ikut-ikut anak kecil. Bawa apa arepan, Mas? Anu mawon. Asmarandono. Asmarandono. Monggo, monggo. Kekarane wong akrami tutu pondo tutu rupa ammo
pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel langkung tan kena tinumbas harta sampun Weh sekalian yo. apa Sekalian arep jenang gula ya kena. Sak jenang gula diduetke ya. aku ora Hah? Wah, ana teknologi Google. teknologi ya Iya. ya Duet ya? Ih. Nggih, siap milih arep sapa? Arep sapa? eling-eling ayo Mbak Agnes Waduh, ya. apa tuh Ngono kuwi kok. Kowe marah-marah. nyeneng-nyeneng ke si Om ayo Lah karo kowe iki barang kok. ayo Saka sapa? Arep Mbak golek sing Agnes. kaya ngopo apa jenang gula? hah Heeh, wis sak-sake lah. Arep jenang gula. jenang gula Oh ya, nggih. Sopo sik? Ayo manut ya. enten-entenan to terus ana Ya wis aku sik. Nah, biasane aku sih. yo Aku ilang. adem itu Hah? enggak Pak barang mukti kowe kok jur malah lali marang aku sithik mesti nesu terus ngajak padu jong ono aja ngono apa kowe pancen ra kelingan zamane dhewe sahayu kowe janji bunga susah padha dilakoni nggih matur sembah nuwun Matur sembah nuwun nggih Mas Mas Gadang, Giting nggih. matur sembah nuwun Mbak Agnes
Saiki mau wis jenang gula. Oh, saiki kowe gong Aku. ya Kalau aku tak minangkani pamundutan tembang kangen. tembang kangen. Heeh. Sing nyekar sapa? Sopo ya sik? Mbak Orisa ya ora apa-apa. Ya. Wis ora apa-apa. Heeh, Mbak Orisa wae sik. Jos. Mbak, sugeng dalu, Mbak. Ya, selamat pagi. Injang, Yes, Mas, Bung Injang. Injang. Nah, iki lagi jam setengah seperempat. Setengah seperempat. Jam loro kurang seperempat, Ding. Isuk bengi, isuk, Ding. Bung Injang, Mbak Orisa. Yes, Kang Injang. Iya. Mas Bagong. Mas Bagong toh? Hmm. Mas Bagong toh? Ya, Pripun? tembang kangen. Tembang kangen. Nggih. Pamundutan toh? Nggih, pamundutan. Nggih. Menika pamundutan. Nggih, dipun pinangkani. Nggih, dipun pinangkani no. Nggih. Langsung? Weh, kok langsung toh? Langsung bae. Heeh, nggih. Ya, Siang monggo. ini kok, Mas. Lah nggih. Ya ini kudu cepet. Wayah wengi udan krimis sarawes wes banyu kang kumates dadi saksi nangis wong sing tak tresnani teka Lanjut nggih. Nggih, lanjut monggo. Mandek sik. Lanjut. Mandek sik kalau pengendangnya bar tiba. Kesel ya, Mas. Kok ya iso tiba ki lho. Anu, ora tanggap dadi yo kaget to, Mas. Heeh. Terus apa lali lagi aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilih angin tansah cocok kanggo rasa kata agawe lara jadaku lewat tembang kangen
nggih, sampun matur sembah nuwun nggih. Sani Mas. Mbak Orisa. Wis Gong, wis sip. Dangdut telu. Dangdut slow, heeh. Iso do leren apa ora? Nah, saiki wis jam piro? Sapa Truk iki, Truk? Oh, kurang ajar ya, Gong. Ha iki lagi asik-asike lho, Mir. Iki wis jam piro? Ditileki nggon HP. Oh, wis jam 2. Jam 2 kurang 10 menit. Lah, kepiye? Le do guyon le do gojekan ki mbok wis. Urung tutuk apa piye? Limbukanmu dawa banget. Lah ya sekarang ya kepiye ya Mar ya? Ya wis gek do leren. Le do gegojekan dilereni. Ditutuke mengko nang omah. Ditutuke mengko bengi. Ngapa engko bengi? Aku wis di WA karo sing ngedram. Ojo. Aja domong kene-kene to maksude. Ndak oke sing melu mengko. Ha iya. Wis, ayo gek do merono. Mrono ki ndi? Kae ndaramu kae. Ndaramu Sermadi kae. Anu Permadi. Wis ngenteni. Kowe iki aja kaya wong anu. Apa jenenge? Aja kaya wong kowe iki dinteni malah kaya wong ngenteni. Ayo, doleren. Aduh iyung. Mudar. Nubruk kepura. Aku mlaku karo merem. Kae wis ngantuk ayo gek ditutke. Ayo. Ayo gek ditut mesakake mengko nek nabraki macem-macem. Nganggo apa iki Lerono? Nganggo playon Jogjas. Nganggo playon Jogjas wae ya. Ngono tenan nganggo playon Jogjas. Wis ayo gek entar rasane tak kesuwen. Ayo Pak tak derekke Pak. Bali rono Pak.
Latmara Sang Arjuna punya kang kamanungsan kasrepan tinggaing mungsuh blagagag ugag sadulita mel Ndara ingkang Raka Ndara Bratasena sakniki saya sengkut anggenipun babat Wanamarta den ingkang kula lajeng-ajeng niku makartining Pandhawa limawit Pandhawa niku ngibarate driji 5 nek megar merdika nek genggem sentosa manunggal dadi siji. Iya Kakang. Sejatine aku ora mangu-mangu. Nanging aku nyawang wana mertani sing jembare semene iki. Kaya dudu sak lumrahe alas tak sawang saka permana jati. Kaya ana gegeten ingkang nanduki marang rosaning ciptaku Kakang Semar. Nggih Den nggih. Pancen nyata niku. Nanging niki mangke saking panginten kula malah badhe wonten nugraha gedhe ingkang tumurun wonten mriki. Yen pancen Pandhawa duwe kabegjan gedhe sing dilambari prihatin lan talak brata lan makarya nyata Den. Iya Kakang. Kang mengkono ayo enggal sumusul Kang Mas Bratasena anggone bebantu anggone babat alas Kakang Semar. Inggih. Mang tindak riyen kula tansah tumuntat Ndara.
Merga aku nampa wisi ing dewa yen to negara Kajiman ya negara Mertani wis bakal kamanungsan. Tegese bakal ana wah-wahan kahanan. Mertani sing katone wujude alas gung liwang-liwung nanging sejatine gumlaring negara Mertani. Nanging aku Begawan Anggara Warna, ya Begawan Wilwuk, rumangsa duwe kewajiban ngreksa Wanamarta iki. Kelingan lelakon pirang abad kapungkur, aku iki maune ratu ing Mertani jejuluk Prabu Anggara Warna. Nanging nalika semana merga saka pangamuking Karung Kala kang Bandadok lawan Balasrewu ya Bathara Wisnu. Satemah bumi horeg aku banjur ngrungkepi marang putraku lima ya kuwi Yudhistira, Dandunwacana, Dananjaya lan Nekula Sedewa. Ewa semono aku malah banjur disotke wulun padha wenang dadi wujude naga. Parandene aku isih dikeparengake madeg pendhita mapon ning pertapan Pring Cendani. Yo, kalenggan iki aku wis nampa wisi ing dewa. Yen to Mertani bakal kababar eling dawuh pangendikaning Wulun padha wenang, lamun aku ketemu satriya panengah Pandhawa ya kuwi kang minangka dadi sarana babaring lelakon iki. Yen ngono tak golekane satriya pamadyaning Pandhawa. Candhet tindak paduka. Iya, panjenengan kuwi sapa? Nadyan apa yaksa nanging nitik saka agemane sawijining brahmana. Inggih kasinggihan. Kula menika Begawan Anggara Warna, lajeng keparenga nilakrami paduka menika sinten Raden? Ditepungake wae. Aku Raden Permadi. Raden Permadi dasar kepara nyata. Yen ngaten jandika menika menapa leres satriya pamadyaning para Pandhawa Raden, ya dasar pancen mengkono perembahan. Alah dalah iki sing tak goleki. Bareng aku alaka lamun pamadyaning Pandhawa. Kok jandika banjur ngrungkepi pepadaku? Inggih Raden. Mapan inggih namung paduka ingkang kula upati. Raden, kula niku ingkang reksa Wanamarta menika lan sejatosipun Wanamarta menika sanes wujuding wana gung liwang-liwung. Nanging menika negari Mertani inggih negari Kajiman. Nanging samangke sampun badhe kababar kamanungsan.
Krana kula nampi wisi ing dewa inggih lumantar jengandika Raden Permadi menika ingkang dados sarana. Ingkang mekaten kula gadah pusaka 3 cacahipun monggo kula aturi nampi Raden Arjuna. Jangandika maringake pusaka marang Permadi. Inggih Raden. Menika kangge sarana dene pusaka menika nami tunggal Jayeng Katon utawi Lisah Pranawa. Dene dayanipun yen dipun usapaken netra saged prisa. Saged prisa wujudan ingkang boten kasat. Ingkang nomor kalih menika watu timpuru. Dayanipun menawi kabalangaken saged mangsulaken dhateng wujud doing muni mula bukanipun. Yang kaping 3 menika oyot bayura. Menika saged kangge piandel monggo Raden. Gonjang kanjeng langit kelap-kelap liragincang risang mawe kandruk anakku nggih punta lan kowe kembar nggih Bu wonten dawuh nggih Bu inggih Ibu kadangmu Bratasena tumandang babat Wanamarta nanging punika antuk sasmitaning Jawata menawa bakal ana nugraha gedhe tumrap anak-anakku para Pandhawa nanging srananing lahir angudi kardi ing batin ngesti marang Hyang Agung kula Pandhawa putrane Prabu Pandhu bocah 5 manunggal dadi siji ibarate driji 5 yen megar merdika yen genggem santosa inggih Ibu
Nyuwun pangestu Ibu ayo kembar enggal sumusul marang Kakang Dimas Werkudara. Kena dayane apa? Ora iso mubah, ora iso musik. Wah, ora iso nglawat. Wah. Truk, Ngapa? ana watu iso omongan. Ana sesuatu, ana swarane ora ana wujude. Nang endi, Kong? Ana kuwi. Tenan ora, Gong? Truk paran ana. Wah, Lho kuwi. wah, kudu lunga. Kok Kong? Njaluk tulung barang ya, Kong? Wah, iki mulai ora beres iki. Yayah meniki do lagi metu-metune. Heeh. Nang kene wae, Kong, ndak mah pangan buta apa-apa ngene kono. Heeh, sing kene iki wae. Wis ben Sarmadi kemen dhewe ka. Anu, Ndara Permadi. Ayo, wong ampuh kok bar entuk pusaka barang to. Heeh. wah. Ibu Kundi, Punta kakangku, Permadi kembar. Wah, aku susulen, aku tulungono. Wah, Duh, Kakang Mas. Mboten nginten yen Kakang Mas Bratasena kasangsa wonten mriki. Nanging Kang Mas pusaka paringanipun Begawan Anggara Parna menika mugi saged dados sarana waluyanipun Kang Mas Bratasena. wah. Wadiku cah bagus Permadi. Wah, tak trimo banget nulungi karo kakange. Iyung. Nggih Kang Mas ning ampun ngampleng to. Menika sampun sakmestinipun Yo, wis ayu Permadi. Wah, tak kanthi mbajutke lagu nggone awake dhewe babat alas mertani Yayasa Negara Anyar iki.
rasanipun Kakang Yai Dandun Wacana Yai Dananjaya lan sirana kula Sedewa. Wah, yo piye Yudhistira kakangku? Ana apa? Kowe iki ora tenguk ning kene. Senengane kok. Iya mundur. Wah, nyerimpeti. Kula wonten dawuh sapa sing nyeluk kowe iki? Wis saka pangrasanipun Kakang, iki kaya wis bakal antuk trontong-trontong pepadang. Nggone awake dhewe nedya ngupadi panitisan jumbuh kelawan sabdaning pukulan Hyang Bathara Darma. Lan ora suwe maneh negara mertani bakal kababar kamanungsan Yai. Yo, kalamun mengkono kabeh mung kudu ikhlas lahir batin. Patih gedene ranjamak ning kene. Wah, kowe iki mbok ya rumangsa awakmu gedhe. Dol kowe. Waduh. Arep lapor kowe kleru aku. Ana padha Kanjeng Dewaji. Nyuwun pangapunten yen kula nyela-nyela. Patih sapu jagat sajak sumengko. Ana wigati apa siun? Dadosna ing ngawuningan bilih negari mertani dipun risak titah ingkang salah damel, dipun rusak kayan titah ingkang salah damel. ana ing mertani. Jebulna satriya kang wani mlebu ana ing wewengkonku ya negara kajiman mertani, nanging ingsun wis uning lamun sira iku para satriya Pandhawa 5. Ngono inggih dahat kasinggihan. Lajeng paduka menika sinten? Kauning ana Raden. Ingsun iki Prabu Yudhistira ingkang mengkoni wana mertani kene. Lan iki uga kadangku Pandhawa. Inggih. Menawi tetela paduka cikal bakal ing mriki, kula nyuwun gungan. Keparenga paduka mengestuni anggen kula badhe bebadra wonten meniki.
lan kula sekadang badhe nderek ngayom dhateng paduka miwah manunggaling samukawis kalian paduka Yaya Punta mapan ingsun wis uninga lamun Puntadewa lan Puntadewa den ayungi dening pukulun Bathara Darma ingkang mengkono Yudhistira sekadang bakal manjing ana ing jagatmu Dandun Wacana bakal manjing ing Bratasena Dananjaya ing Permadi Nakula Sedewa uga manjing ing kembar Pinten Tangsen mung wae rening negara mertani uga wis kababar kamanungsan aku titip negaraku mertani iki dadi negara ngamarta mangsa Baranganira ngembat ing ring praja ayo mono para kawula dimen urip ingkang samat sinamadan urip ingkang daya dinayanan kebak ing katentreman rahayu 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 Punta